rencangnya sepo-sepo sing nom jenengan ki apa? Ayo dhewe nom dhewe jogetane paling. Nggih matur nuwun monggo. Nggih. Kok tandake lho. Lah ini anak kula teng mriki. Bali iso diamper cowok tenan. Ora kok dengaran ketap-ketip. Aku lagi galau ya. Kowe caci lek kok galau, sing galau ki ben bapakne mikirke sing nang kene iki mau ora apa. Kok caci lek kok galau. Caci malah galau ngono apa? Ya ora perlu mikir galau nek caci lek iki. Pokoknya lagune serius ya lho. Piye? Caci juga manusia. Kaki lagune serius ki rocker juga manusia ngono. Ane ra durunge dadi rocker lah ya caci to. Ibu-ibu ki seneng nek aku ya relan kalah iki.